sama sakyaman Pokoknya dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti pepetak milikku ku selalu setia untuk menemanimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Belong. cara saksa si cintaku kayak Pulau Rejo Sariwan. Allah masih Belong Bapak. Ora wong wacoy. Ojo ojo. Orino ati kerasane anu sahat kelingan nyawa wae yo pakui uang salah ora geram ngaku kau suwe sama wis urung baroso matur nuwun pangapunten mangke mawi kula gocek lak ganggu wektunipun Prabu Atonyo. Kowe wae nesu to karo ganggu Prabu Kresna kalih Narayana mangke. Pengen tak sengaja. Lah kancane jam 10 seprapat lagi klitik-klitik kok. Jangan dilihat dari malam ini waktunya
tapi bagaimana kita bisa mengemas budaya untuk menyajikan masyarakat Tulungrejo. Tepuk tangan untuk Tulungrejo. Kita lebokke ya iki. Nggih, Mas, saya nipun ngoten. Rapat ya Pak Edi. Nggih. Ning alhamdulillah, biarpun bagaimana Tulungrejo yang selalu hebat, kondusif, guyub lan rukunipun dipun tanamaken. Betul. Terbukti pejabat-pejabat daerah dari Forkopimcam, dari desa, nggih sedayanipun tasik lenggah. Ini menandakan pejabat yang cinta masyarakat untuk menjunjung tinggi harkat martabat budaya Indonesia. Ini nyuwun pangapura ya cinta. boten napa-napa Mas. Undur wektune jenengan. Ini adalah konsep penyajian yang harus dikemas ngeten niki. Nek kula niki lak ming penggenap to. Ora ngono, Pak Nawadi kalian panjenengan iki kudu nyawiji antara aku karo panjenengan. Memang ada sini. Aja ninggalake lajer lan cak. Leres. Kadang dibutuhkan lakon piye penyajian kita Leres. lakone kecekel, hiburane kecekel. Itu yang bisa dinamakan 3L, Pak. Apakah itu saya? Satu adalah lakon, Betul? yang kedua adalah lagon, Ya. yang ketiga adalah lucon. Mula 3L penjenan malam hari yang dipegang. Tepuk tangan untuk Mas Gulung. Tanpa dengan is the best malam Tenan. Mula Mas Kluthuk derek bingah niki wau. Lala pripun wong piyai-piyai sepuh tokoh-tokoh masyarakat, para-para pejabat menika lak tasik nuhoni Mas. Nggih no. Tasik nglenggahi. Iya, Kula betul. niki barokahipun wonten ing Tulungrejo, Mas. Saestu Mas. Weh, lah golek momen ngeten iki angel kok, Mas. Tulungrejo niki piyai sing mboten sombong, piyai sing mboten seneng pamer. Terbukti ora gawe terop ning bali desa wis cukup. Oh iya ta apik ta? Apik. Tur nyatane Lho. yo ober. Oke. Kok kebak. Niki siji ora sombong, loro ora sugih. Sing ketiga ngerti ora sampean? Napa, Mas? Ngirit. Jane aku arep tak ronokne Yo tak Joblonge rono. Ngomong Mas, padha-padha blangkone kok meneng ae. Ah sing kurang ajar yo niki to, Mas. Apa? Wong karek arep munggah wae dadak nguyuh sik yo ngopo? Lah mau lho nyapa. Lah iya, wong kancane wis nembang kok mburi munggah. Suwi men lha sik tak nguyuh diluwe ngono kuwi. Ngono ki lak mengurangi waktu to. Kingko nek Prabu Kresna ora Kuwi nek aku. Kuwi tak urusan ora ngomong. iya. Karo Narayana ku jelali. Amang. Piye to? Ngarep rame kaya ngono, terus munggah sik rame kaya ngono kok sampean ra iso melengkapi pripun? Dinamika itu harus ditata. Wah, bahasa ini bagus ini. Intelektualnya dapat. Dadi aja digawe rame terus, Hmm. kadang-kadang ya digawe sunyi. Oh, ngono ya. Wong ki lek seneng terus, Bisa dari senep. wis somben mesti bakal cilaka. Hmm. Lek susah terus ya cilaka. Mergo Gusti Allah ki membuat dunia itu paradok. Enek loro, enek awan enek bengi, enek etan enek lor, enek kulon enek wetan. Betul. Samu barang ki ketemu enek lanang enek wedok. Bapun ya. Kowe ki mesti ngono. Lah iya dunia itu kan paradok to Mas Luruk. Lah nggih pripun? Enek Wonten bunga, enek wetan susah. wonten. Enek bunga enek Nggih. susah, Nek lanang nek wedok. enek lanang enek wedok. Lah nggih. Oleh seneng ning ilingo yen pas susah. Iya. Oleh susah ning ilingo yen pas seneng. seneng. Dadi ora kebat kliwat. Ora kebak liwat. Lek susah ya jeneng lek mung kesudan ngrasake susah. Susah. Ngeling kok lek wis tau bunga. Tahu bunga. Bunga ya aja kelipat bunga. Ilingo yen pas tahu susah. Tahu susah. Betul. Cerdas. Dadi wong seneng Cerdas. seneng lan tenang ki beda ya. Lho iya. Kamu kok padha-padha jenenge lho. Kowe iki oleh seneng. Heeh. Ning yen aku ngarani kowe iki nun sewu. Wong seneng iki kalah karo wong tenang, Mas. Weh, kok saged. Wong seneng Kalah karo wong tenang. sebabe Wong seneng urung mesti tenang, nek wong tenang mesti seneng. Contohnya ngetos. apa kuwi? Wong seneng paribasane. Wong seneng mesti Urung mesti tenang. sebabe nggone papan panggonane. Contohnya kowe nyekel mie karaoke ning kafe. Nggih. Dijajari purel papat. Lho ki contoh, seneng to. Seneng ora kowe? Seneng Mas. Wong wis Seneng ora? Pol. Ning atimu ora tenang mergo wedi konangan bojomu. Masuk lho. masuk sing lakoni kono. Awan baturmu. Ngono. Ya ora, Mas? Ya bener penemumu Dadi apik. wong seneng ki mesti tenang. Kowe dadi wong sing tenang. Piye Mas? Wong Tenang kuwi mesti seneng. Wong tenang ki mesti seneng. Contohnya warga mereka Tulungrejo ki wong tenang, adem ayam berbineka tunggal ika nyawiji dadi siji. Iki insyaallah bakal ngemokne kesenengan sing dalane besok Tulungrejo bakal dadi desa sing ayem tentrem gemah ripah lo jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Loh.
Ya Amin, ampun, ya ampun, ya ampun. Nek cinta sangkal. Lah kuwi mergo kabeh seneng ki krana mergo cukup. Wong seneng ki mergo cukup. Seneng. Ning urung karuan lho. Wong tenang ki mesti seneng. Kok iso? Kowe kulino mancing ra? Kowe Kulino. pegamu mancing ra? Mancing. Mancingnya nggo tenang ora? Tenang. Ning urung mesti rek seneng. Lah kok iso? Lah ora Pak. Lah kowe ora gur nesu wis prau. Nyewa. Nyewa. Enggak sepurane, aku di dhewe kok. Wah, gaya. Timbang anu main karo bojomu ditukokne ya. Layakna rupane jangkar. Dadi nek ra oleh ya ora bakal dinesoni. Iya apa ora? Dadi ngono kuwi Lah kabeh iya. garis besarnya. Wis garis besar temu, Bos. Ngono lho. Wong seneng urung mesti tenang, lek wong tenang mesti seneng. Dadi insyaallah warga masyarakat Tulungrejo iki sing iso dalani wong sing tenang. Tenang. Jarang lho balik desa masang peta iki jarang lho. Loh, peta apa, Mas? Peta kuwi peta Indonesia. Denah to. Denah Nggih, nggih. peta kuwi. Masyaallah. Atlas kuwi. Nggih, nggih, nggih. Atlas ngono sewu. Wong ki lek wis ngomong Indonesia ning balik desa enek peta enek atlas kaya ngono kuwi. Ini Berarti- bisa dinamakan bahwasanya wong Tulungrejo sing tresno karo Indonesia. Apapun bentuk Indonesia, apapun keadaan Indonesia, insya Allah warga masyarakat Tulungrejo akan selalu cinta terhadap Indonesia. Tepuk tangan Tulungrejo. Loh iya lah Bos. Jos Indonesia ini ngeten iki. Sampean iki omonganmu teteh penak toto. Tur nggon tajwite ya Loh, pas. iya lho. Lah gene kok Tuh, ora eh. iso nyalon-nyalonke apa ngono? Nyalon Paling apa? gak yo nyalonke lurah. Aja meneh kok nyalone lurah. Aku ndek iki nyalone juru kunci maite demo kabeh. Nek dinggon kok enek mayit Loh. demo. Nggih lho Pak. Nun sewu. mayat apa demo lho. Tulungrejo Pak. Pak Tarmuji. Tulungrejo Pak Tarmuji sebagai Mbah Lurah. Iya nyata. Bapak-bapak Dewan Lenggah, Bapak Kepala Dinas Lenggah. Mas Dinas. Hmm. Nggih Pak. Loh, Pak Tarmuji. loh. Hei, kowe ngerti perempatan mesti. Mbah Lurah. Wis sama ora ora. Kula niku ngene Pak. Kula niku dari tahun 2017 Nggih. pun ngriki Pak. Loh, Loh, ya ndagel teng balik desa niki. Masya Allah. 2017 akhirnya terus ya lagi begini neh. sik Mas, Soyo, kabeh iki yo gawe prosedur pakai aturan. Suwi. Lah nek ngene iki kudune nek suwe ora Lah, ketemu tapi non sewu bebunga. Pak. Sebetulnya tahun 2023, 2024, 2025 itu sebetulnya saya ini Kegiatan. disuwun Mbah Lurah niku tidak ngriki. Amin, amin. Tapi karena non sewu pada 3 tahun yang lalu itu saya itu jadwal itu bentrok Pak saya. Wah, sampe wis rawung. Kula bentrok. Bentrok ki mergo lokasine adoh dari satu yang ke satu. Loh, Apa mergo jangkauane pemopean ki enek PY liya, Nah. mrene ndobel ora iso. Mboten. Padha wayange. Mboten. Lah kok bentrok? Kok bentrok sebabnya apa? Bentrok kali bojo kula minggat ngono Mas. Jadi Kuwi jenenge ngomong nek padu ngono lho kok iso. Aku ora boleh. Ngawur. Tapi alhamdulillah Pak Kadin, sembah nuwun Pak Kadin, sehat selalu Pak Kadin. Amin, Alhamdulillah. Pak Kepala Dinas Ya, betul. Kebudayaan Hmm. Kabupaten Titar. Sampan niku ya. Aku gur iya manut kowe. Sama Pak Kepala Dinas. Sama biayaan sama niku. Aku manut kowe lho. Pak Kadin. Kadin iya sekan Pak Kadin. Wong ki mbok Pak Camat. Wong ki mbok aja congol cumongol nduk ora roh terus etok-etok beruh. Lah kule itu ya. Paling tidak beliaunya siapa nek roh omong roh nek ora omong ora. Sing diomongne kasus nyata. Nah, ngono realita yang ada itu bagaimana? Pak Kadin lho. Loh itu siapa coba? Ayo. Pak Kadin. Lah, kowe kok Pak Kadin. Beliaunya mesti tertawa wong ndak sesuai kok. Sapa? Lah, teko dhewe wong aku yo ora roh kok. Oh, Kok kira aku yo roh, wong kowe iki tak suruh ngene iki ben yen pirsa ngono lho. Ngono. Izin, Pak. Pak Kadin. Kowe ora kodan Kadin ae. Sapa? Wes soswi kleru konidin mulai yebar Dari iki. Ngono. Pak Kepala Dinas. Pak Kapolsek rawuh komplit. Oh, alah nggih. Bapak Apa? Kepala Dinas PUPR. PUPR itu PUPR. PUPR ngerti ta ora? Lah, kowe iki ngawur aku lek Nek PUPR. aku mbiyen lah pegawai apa ki jenenge pelaksana lapangan. Aku petugas pelaksana lapangan mbiyen Mas. Ngono. Paham lho Dek. PPR, iya. Pak Kadin PUPR. Lah terus Nyapa? Loh, bojoku karyawane Pak Kadin. Lho, bojomu yang pegawai negeri kali? Loh. Bojoku beliaunya Pak Kadin PUPR, bojo kula menika Wakatibda. weh Wakatibda. Wakatibda. Pangkate dhuwur men. Kok gawe Wakatibda? Iya. Apa kuwi? Wakil Kepala Penitipan Sepeda. Iki bojone
Lho kuwi tukang parkir. Parkir Masyaallah. singkatane orang-orang. Lho sing penting kan yo gritnya agak atas ngono. Ngono ki paling tidak ki gandul sarunge para pejabat. Kita sebagai pelaku seni piye lapisan masyarakat ben supaya paham. Kuwi paling orang gandul entuk sawab berkah. Tak omongi. Wong ki adalah golek sawab. Wong ki wis kejatah dhewe-dhewe. Lah terus Contohnya ing ulan sura surasaning rasa ulan kang suci. fitrah. Fitrah. Biasane sakala wong Jawa ki sakala nun sewu ngumbah pusaka sing darani keris. Keris. Keris ki sejatine wong iki kudu ngerti, keris ki apa kanggomu? Keris ki kanggeku ya gaman. Pusaka Nah, Jenengan jimat salah. lho, tinggalane para leluhur. Salah. Kuwi kalbu budaya awake dhewe. Kuwi budaya, tapi keris ki padha karo sing mbok omongne kuwi mau. Menungso iki contone kaya keris. piye Mas? Tegese keris ki nun sewu, keris ki mung senjata, Pak. Mung jeneng. Enek keris, enek pacul, enek pedang. Kuwi padha wae. Nggih. Wong gunane beda-beda. Mergo kedarane keris disengker ora iso dienggo iris-iris. Mulane jenengan ngasta dadi dalang yo ndekek keris ning kene iki. Sebabnya kok dikek mburi nyapa Mas Dalang? Engko lek Ayo ayo. Sebabnya Kotake mburi iki sebabe nyapa? engko lek mergo sampean kaya mburi iki mbok cantolan kabel, ngono lho. Dadi keris iki ra nggo dienggo sengker iso nggo iris-iris iki pusaka. Mulane ora mesti sampean ora pantes nggih pacul, mergo pacul ki gunane yo ning sawah. mergo dingge macul. Pedang ki dienggo perang. Dadi wis pas pedang yo saru. saru, Pak. Sampeyan pacul ya salah. Dadi menungso ki wis padha karo pusaka, padha karo gaman, wis diwe jeneng dhewe-dhewe, panggonan dhewe-dhewe. Dalang ya linggo ning kene, dagelan ngadeg ning kene, Mbah Lurah, Mbak Kadin lenggah ya ning gone tempatnya beliaunya tuh masing-masing. Oh. Menungso ki oleh, Pak, ning ora lenggegi mangsa, Pak. Lah kene kok hubungane surasaning rasa kok mesti Hubungane karo iki gelar dalang. karo aku terus Mas Ngeten. Bagong Iki ilmu tuwek mulai, Pak. Iki lho sewu. Aja ketuweken lho, kok mesakne Prabu Baladewa kesuwen soalé. Kok mana? Jagongan karo Narayana iki. Sura ki surasaning rasa, sura ki diarani wani, Pak. Lah terus Sura ki wani. Sadurunge ade wani karo wong liya kudu iso wani karo awake dhewe. merangi diri Merangi sendiri. diri sendiri. yang diarani merangi nafsu kuwi. Merangi nafsu, Mas. Lho nggih. Wong ki oleh nesu karo wong liya, ning kudu bisa nesu karo awake dhewe. Kudu bersyukur awake dhewe iki iso nentremke ati lan sabar ning awake dhewe. Mulane bengi iki nanggap wayang ing Tulungreja ki sebabe napa? Wayang ki ngelingke manungsa kang urip ning alam donya, wayang ki wayahe sembahyang. Ayo to adewe aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Payang kuwi sing ngobahke dalang. Dalang ki ngudal piwulang. Loh, Tegese ngowe pitutur sebagai penonton yang cerdas, sebagai netizen yang baik. Marilah kita menjadi penonton yang punya asumsi yang positif. Endi wayang sing apik ayo dicontoh, endi wayang sing elek aja diterapne. lho, ana dalang ana yoga. Yoga ki menunjukkan berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Tegese yoga ki yasa gotong royong. Nabuh siji ya Nabuh bareng, dahar siji, maem bareng dolan gitu. senggak siji, Senggak bareng, ngantuk siji. sing sitok nggugah. Iya apa Kena itu? mboten? Betul. Obahe dalang kadereke karo gamelan sing nabuh gongso ya kuwi Wira Pradangga utawa yoga. Njur saiki sing nyenggaki sing gendingi mesti Waranggana. Waranggono. Iki saudarane nun sewu melak dalang. Iki melak yoga. Nah. Iki sak jabaning sura, Mas. Lek sak jabaning sura iki dudu yoga. Sak jroning sura dudu yoga iki. Apa ki? Pengrawit. Beda meneh. Beda. Yoga ki sak jabane ulan sura. Ning nek mlebu ning ulan sura ki pengrawit. Apa Mas? Pengangen-ngangen kang irit. Apa wae kudu Lho dire. ya, mergo sura ki tanggapan rame. Iya. Harus bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga, endi wae rame, endi wae sepi. Sepi, memanajemen. Iya. Lah nek kuwi Iki saudarane Waranggono. Sinden. Sinden. sinden ki sak jabaning sura ki sinden. Mergo sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. lho. Lek sajrone sura Iki saudarane Waranggana. Waranggana ya wong Jawa ki identik karo ngumbah pusaka ki mau. Nggih. Mulane lek ulan sura ki saudarane Waranggana. Warang ki warangan ki ungkal. Gono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yen pengin ngungkal, ngono ya ning kene iki. nek ngono lah semongko pusakane awake dhewe diungkal gitu. Nyapa? Tegese ngungkal ki ungkal rasa, Mas. Kolbiyah ati. Wong ndelok sakmene mbane tegese iki saudarane ngungkal rasa aja kegoh karo wong wedok sing ayu kaya mangkene iki. Loh, Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya secantik-cantik orang di luar lebih cantik istrimu yang di rumah. Tenane. Loh. Loh, Berarti yen kene yoga pengrawit Waranggana diarani sinden, nek dalang berarti titele Sitoto. dalang ki lek lebu sura ki dudu dalang. Lah napa Mas? Teng teng cerit. Loh.
Sik kuwi kok beda dhewe. Loh, iya lho. Ngene. Api-api timbang wae. Pak Rudi. Pak Rudi. Soal Pak Rudi. Nek mlebu ning sura iki sing diladeni teng-teng cerit. Apa kuwi? Tenguk karo cerita. Oh. Dadi jenengan tenguk-tenguk karo cerita nglakoni wayang endi Kurawa endi Pandhawa iki jenengan ki bisa nglakoni sing becik kang apik. Sik to, kowe iki lemu nyikat. kowe iki nek gawe kok apik men. Mosok nyikat tek-tek. wibawane lak beda. Lah nek ngene iki monggo kanca-kanca wiyaga katuran dahar. Waduh ibu-ibu Aranggana monggo katuran dahar. Lah nek kuwi piye Cecel? Sugeng rawuh Bapak teng-teng cerit. Dadi tenguk karo cerita ki becik. Ya ora? Pancen riyen leres Mas. Nalika Saya tak tekoni. Piye? Kowe roh wayang? Ngertos. Jan roh wayang? Ya jelas ora dalang karo wayang yo. Tak delok mau wayangmu apik. Jenengan cara dadi wayang lo dadi apa? Loh, lah wong gagah ngono, Werkudara lho, Dik. Wah iya. Werkudara yen apane? Kowe dadi apa kowe? Aku ya paling ndak Ya koyo ngene gak kocok lah. Sing menangan. Berarti Sutradara kuwi tak dadani karo kocok. pilihanmu kurang tepat. Lah pripun? Cara aku dadi wayang lho ya. Nggih. Bathara Brahma. Loh, hubungannya itu apa? Bathara Brahma diwane apa? Geni. Geni. Dadi sapa wae sing musuh aku tak bom. Lah, apa lah kowe iki ngono kuwi? Menangan kok. Kowe Bromo le. Lho kene. Aku ganti. Aku ora. Aku mangan Bromo yo. Sik. Sak dadi Werkudara panen. Sik, Mas. Aku dewane banyu. Apa kowe? Baruno le. Kowe geni murap-murap soi banyu tur bosok. Kene dadi Lepek-lepek. Aku dadi Bathara Bayu. Ayo, kowe dadi apa? Bayu lho. Diwane angin lho. Mendung peteng kena angin lap ora sida udan bosok sampean. Kowe dadi angin. Tidak kuwi apa kuwi? Aku arep dadi lenga. Sik. Ya apa? Kowe Kono Dewa Bayu. dadi angin, dadi lenga ya tak keroki no nek kowe mlebu ning sajroning badan. Loh, masuk angin to iki? Lho iya no. Lah kok cecane kowe dadi Bayu, dadi Kresna, dadi apa kuwi Brahma. Lah nek masuk angin sapa sing ngeroki? Loh, mosok wayang masuk angin, Bra? Lah kowe ora mudeng. Terus Lho, piye? Dewa. Lho, Mosok Aku Dewa Lengo. Apa ya lek Cak? ya enek no iki kowe usane. dadi lengo, aku dadi klopo. Lah nyak Lengo asale apa? kok klopo lho. Aku lek lengone kuwi aku mau ngetoni lengo. Lah terus Ngetoni gandos. Weh, Ya apa lah? sik. Nek kowe dadi apa kowe? Klopo lho. Klopo. Weh, aku gak trimo, Mas. Dadi apa kowe? Nek urusan perkara engkel-engkelan, aku arep dadi bajing. Lah nyapa? Gandosmu tak kerikiti. Ayo, bosok kowe. Bosok no kowe. Aku dadi Kalah nek bajing aja. Bajing kae. aku dadi seng. Lah nyapa? Glu-glu tak blebet seng kuwi dadi bajing ora iso menek kepleset bosok embeyen silitmu. Kowe dadi seng ya aku dadi gunting to, Mas. Lah nyapa? Dadi gunting no. Aku dadi tukang pandai lho. Pandai yo gawe gunting. Aku mau gawe gunting. Gawe apa kowe? Silet. Pandai kok gawe silet piye to? Kowe dadi apa? Tukang pandai. Aku arep dadi polisi. Lah nyapa? Mengamankan bahwa itu barang curian. Wesimu colongan. Aku dadi beras. Hubungane? Polisine kaya kowe aku mau mbok pangan kowe lemes bosok ora iso metu kowe. Kowe dadi beras. Iya lho. Kula tak dadi oma, Pak. Dadi apa? Dadi wereng aku. Dadi wereng. Ora iso dadi beras. Dadi wereng. Aku dadi obat wereng. Kowe dadi apa? Obat wereng. Terus karepmu? Loh, kowe aku lagi dumul-dumul ning pari sebari bongko kowe. Kowe dadi obat wereng, aku luwih gedhe, Mas. Dadi apa kowe? Pabrike obat wereng. Dadi apa? Pabrik obat wereng. Kowe dadi pabrik obat wereng, aku dadi Bathara Brahma tak buang pabrikmu. Balik nah. Tak kocok. ya. Sik. Lah yo kene nek tadi tenanan kok. Lah kok tadi pabrikmu pemberti Kabarin. Bromo. Kowe nyapa kok balik rono? Kuwi kok ben dingengkelkan karo Prabu Baladewa karo Narayana. Ora usah engkel-engkelan. Oh no. Pokoke bleset. Mula ngeten lho Mas. Arep engkel-engkelan saiki sing jengkel ya apa? Niate niki lak niati rakatan wujudke syukur. Iya, Pak. Dongake Mas. Sing Coba. diarani niki. Nggih. Ngono lho. Iso ora kowe? Saya. Donga ki ora kudu gawe lafaz, Saya. gawe Jawa wae wis padha wae. Saya. Saged. Insyaallah. Coba aminormu Mas. Aminor. Balurah, sendalu balurah. Aminor. Oh balurah. Kok karo aku. Balurah. Bapak Kapolsek. Pak Kapolsek. Wah, Pak Kapolsek lha kok nggih? Alhamdulillah TNI Polri matur nuwun dan Pak Kapolsek.
Pak Kapolsek. Dan Ramil, dan Ramil. Tahu kabeh. Wis. Mas. Pak Kapolsek ini kan pundi? Loh kini yo Pantes no, pantes. pantes no. Anu Polsek izin, pantes. Pak Kapolsek izin saya titip anak saya Pak Kapolsek. Nyapa anakmu? Anak lu kan yang Polsek Wates. Dinas boh. Nyopet kecekel ding. Ngene iki lho Jan, ngene iki lho. Menung sing sapa? Sampeyan ki seniman. Seniman ki paling tidak senine kuwi kangge landasan iman. Piye ben carane ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Ora yayan. Ngatur anak ra gudak. Lah kene lho, iki lho lati iki dijaga. Iya, iya. Antarane lati karo ati nyawiji. Ya. Nek kene mikir, kene nyimpen, kene sing ngomongke. Sikil rek tong. Nah, ngono lho. Nek kene mikir, kene nyimpen, kene ra diomongke, kuwi muspro. Ora nek gunane. Ora nek gunane. Ati, lati, pikiran. Ah, Kuwi kudu kudu nyawiji. nyawiji. Jadi antarane mata nggo nyawang, ira nggo ngambu, iki tinggo ngomong, kuping nggih ngrungokke, Ngrungokne. tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati nggo ngrasake. Jadi lambene kuwi nggih omong. Nah, Lagi enggak apa? iki Malah gede ya. Mesti entai. takjak fitness. Kowe jane bleseh kok iso. Mergo kanggene lanang. Kowe iki yo bleseh. Halo, halo. Dhewe iso nah. Pak Kapolsek. Donga karo nembang. Nggih, Pak Kadin. Ya. Ana pring-pringe patung. Pringe patung ning pinggir kali, ning pinggir kali. Ya, Ya, Pak. lho. Kok ayo apa ki lho? Ayo sampean keluar to, ndang kepiye Pring ngono. petung. Pring petung. Mas Gatot Dewan Rawuh kan. Iya. Oh, Lah, Mas. Pak Siap. Diwan. Oh, Pak Diwan nang iki. Wow. Iya, toh, Mulai, iki. mulai. Wah. Dari Pak Kapolsek. kok. Masa wis kondur, Mas? Ora. Belakangan karo aku karo klinik lutuk. Repot, Pak Diwan. Boten bapake niku repot. Repot. Ajeng mengke niki nusul teng wayangan sitoke kok. Aku ya ora nonton. Niku undangane iso wengi wayangan Siap Mas, dereke sehat selalu. Siap, Pak Diwan. Ayo jajali, kowe diejak pring ya ora ngerti. Pring. Ana kembang kamboja, kembang kamboja ning pinggir kali, ning pinggir kali. Kula dongane warga Tulung Rejo, sedayane kathah rejeki. Pisan kan. Kula dongake warga Tulung Rejo, sedayane kathah rejeki. Matur nuwun dhateng Bapak Lurah. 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 Mbah Lurah. Mbah Lurah ki ngenyange ora lho liwat Mas Redi. Yaine blobo sosial. Wis Ya, selesai. lek Mbak Lurah ki ngenyang ora tapi carike ngenyangin bridile ra. Wong care ki yo nggen perhitungan kok iso. Insya Allah baik mengemban amanah, mengemban amanah. Rina wengi sregep ngibadah. Insya Allah gesange berkah. Rina wengi sregep ngibadah. Insya Allah gesange berkah. Salatullah. Matur nuwun dateng Pak Kadin. Ya. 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 Bang. Halo, Pak Kadin wis astane sing tangan wis mulai kon dindi ke lho. Intinya apa? Lho ngejak salaman ki wonten kene. Ayo. Ya. Matur nuwun dateng Bapak Kadin. Ya. Insya Allah sholat era tau izin, sholat era tau izin. Cetok. Aku Tegese ra tau absen, Pak. Iya ya. ben bengi Raciamu. enek. Jale balen nono to. Contohmu ki ditata sing penak lho. Lali ya. Ono. Jale. Aku mesti bocah dadak-dadak. Apa-apa dadak sing enak iki. Lho sing enak mesti dadak apa-apa ora dadan kowe nak gauri. Kowe Gauri ora apa? konangan. Kowe engko mbok semayani keturun.
Matur nuwun dateng Bapak Kadin. Sing jelas lho. Salate ra tau ijin Ngemban amanah itu pasti rajin. Insya Allah beliau duwe isin. Ngemban amanah itu pasti rajin. Insya Allah beliau duwe isin. Matur nuwun sedaya perangkat. Yo perangkat. Insya Allah salate ra telat. Saben taune ora lali zakat. Insya Allah selamat dunya lan akhirat. Saben taune nindake zakat. Insya Allah selamat dunya lan akhirat. Salatullah salamullah. Nabi Muhammad. Matur nuwun marang penonton. Iso wae. Matur nuwun dateng penonton. Gelar wayang wis kelakon. Yen disawang sak ngenggon-ngenggon. Sanggon-gon. Putar we karo Sanggon-gon. wis iki urip dhewe. Insya Allah masalah bisa move on. Lenggae sak ngenggon-ngenggon. Insya Allah masalah bisa move on. Ana sing enom, ana sing tuwa. Sing tuwa tetep seneng ning budaya, Senajan ngadeg tapi melu donga. tak dongane kabeh panjang yuswa. Senajan ngadeg nanging melu donga. Tak dongane kabeh panjang yuswa. Ana sing enom, ana sing cilik. Sing cilik lakuane apik kabeh apik. Ra lungguh kursi, ra lungguh dingklik. Insya Allah dadi bocah becik. Ra lungguh kursi, ra lungguh dingklik. Insya Allah dadi bocah becik. Enek sing wedok, enek sing lanang. Sing lanang sregep sembahyang Iso terus. Sedekahe ora arang-arang. Kerang yo gitu jadi aku. Oh, cak-cak lagi, cak-cak ngono. Sedekahe ora arang-arang. Insya Allah ora golek menang. Salatullah salamullah. Salatullah. Golekane Mas Dilo. Panitiane seragame biru. Biru. Biru apa ini? Iki pokoke apa sing terjadi ning kene? Panitiane seragame biru. Wis telung dina ora turu. Kekompakane kudu ditiru. Insya Allah aja lali jamu. Kekompakane kudu ditiru. Insya Allah ora lali jamu. Yen balurae kok ngagem sangka. Saka
Ayo, mutar aku. Insya Allah ya seneng teko, ya seneng teko. Wonge alus ra bengak-bengok. Saben liwat kampung seneng plera-plera. Wonge alus ra bengak-bengok. Yen mlaku ning kampung seneng plera-plera. Yen Pak Kadine kok ngagem jaket. Kita kademen. Nah, iki lho sing apik iki lho. Ngatake lho. Yen Pak Kadine kok ngagem jaket. Ayo mutar iki wis ra ngerti aku. Aku mesti mbok Ora. mikir ya. Awake dhewe iki sing apik ngene iki, rasa dadak janjian. Botan Apa nitas eneke itu dicangke marai apa ya. Iya, iya, iya. Dadakan. nek kowe iso ya urip. Ya. Kenyih. Iki golek urip dhewe-dhewe, golek slamet dhewe-dhewe. Kenyih. Ora. Soale nggawa jenenge Mas Belung. Iya. Sing isi dituku wong loro api le api. Iya, oh abi. Kowe komentar aku jan. Lah, abi masa rambut kayak mak lampir kowe ya. Mangsamu. Tai Ayo. Jale. Gimana? Yen Pak Kadine kok ngagem jaket. Insya Allah wargane kelen. Asono. Wonge alus ora seneng melek. Ayo. Kowe ora tembunge melek ora kok. Melek iki tegese iki lho. Oh alah anu spiritual. Nah. Spiritual. Wijan. Meret. Ora kok antem impas iki lho mak kletuk. Wonge alus ora kersa melek. Ayo. Dang, Let lho. Ayo, jom nih kepet lho. Saru, gak boleh. Ayo. Boleh. Budaya Nangke ngono. Hilangkan bahasa jorok, ayo. Iya. apa lho? Ayo. Wonge alus ora kersa melet. Tapi apa anane? Insya Allah. Ayo cacak. Sing karo- Lambemu ki lho. Karo mikir cok. Aku wegah nek suwi-suwi. Nyambut gawe wektu iki digunakan. Aja suwi-suwi. Ayo. Alah, ayo. Insya Allah dadi kadin awet. Cai, tepuk tangan. Salatullah, salamullah. Salatullah, salamullah. Pak Kadin sudah, Pak Lurah sudah, masyarakat sudah, perangkat sudah. Iki terselenggara bengiki yang ora didukung karo ibu-ibu dapur tidak mungkin bisa jalan. Oh no. Matur nuwun. Matur nuwun Ibu PKK. PKK sapa nek iki jenenge? Wong ning Paul PKK iku ya. Iya PKK sing masak. Ora ana ibu-ibu PKK. Ngomong awake dhewe. Kupinge tak bisi tukang masak PKK. Aku tak PKK, bendang wis kok mati. Ya. Sing wis bantu gelar budaya. Ora mletek pulone. Semuanya pemikiran dewasa. Insya Allah mudah-mudahan Bu Kakak dapat lindungan dari Maha Kuasa. Iki kedawan. Kedawan iki. Aku lho grup PKK tok. Kayak mau jajal. Matur nuwun. Matur nuwun Ibu PKK. yang sudah menyukseskan gelar budaya. Sama-sama ikut berdoa. Mudah-mudahan Ibu PKK semuanya dapat lindungan dari Maha Kuasa. Kedawan, iki kedawan. Kedawan berarti ora iso mengolah kata-kata. Ibu kan dapat lindungan dari Maha Kuasa. Ah, kedawan. Kok iso kowe? Ngene kok sampean dadi pelawak kon ndi iki kepiye? Matur suwun Ibu PKK. Yang sudah gelar budaya. Kita semua ikut berdoa. Alon ditoto kata-kata nih. Ya. Mudah-mudahan dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa.
Iya, iya, iya. Hei, Angel ora? Angel ya, Mas. Anu sampean Mas, sampean jajal sampean. Sampean. Kalem. Nah, Matur nuwun. Hei. kakak. Aku sik kene aku Oke. sampean keri. Kalem ya. Matur nuwun Ibu PKK. Menyukseskan gelar budaya Dan tidak lupa ikut berdoa. Semoga ibu kakak masuk surga. Iya, Cak. Semoga ibu kakak masuk surga. Iya. Cah cerdas kok. Tapi asli yo ngawur to Cak. Kowe iki Cak. Ayo gantung. Takone roke angel ram. Enten Mas gen kersanipun jangkep nika wau. Kula mriki nggih enten sing seneng dagelan, enten sing seneng wayang, enten sing seneng sinden. Elek sing seneng jiin. Karo Kuwi Kok ramen. ngeroyono ning arep ae sing main iki. Tak kandhani. seneng. Budaya itu bagaimana mengedukasikan dengan sesuatu tontonan yang positif. Kamu jangan memandang sebelah mata. Nah, itu yang kamu bahas pekat kok, penyakit masyarakat kok. Itu kalau kamu kena undang-undang pasal kepolisian 303. KUHP perjudian. Ngono lho. Paham ra? Paham. Kowe nek main kecekel kuwi kena pasal 303 303. KUHP, hukuman ancaman 7 tahun setengah. Kowe nek glundung semprong kuwi iso 8 wulan. Loh, Bojomu mana apa? Hah? Kamu mana apa? Kowe kok diundang ini gak teko. Kowe dilaporne kena. ayo Loh, lapis. kukus. Kai Mas Didi ya. Iya. Kowe kena undang-undang berlapis lho piye to Mas? Wis nampa DP ora teko kuwi 378 penipuan, Pak. Ngono. Kowe ngerti apa ora ngono kuwi? Loh, kowe menelang iki nek masal. Apa salahe? 521. Oh, Bahkan pitik. 521 barang nyapo. Pakan lele ya, pakan lele. Menteri wong Kamu. 521. Ini tak goleke sing penak. Sik Aku kula sih, ngapil aku setunggal. sih, Loh, aku sih. aja kursi to lho. Oke ra apa-apa. Kau Sik, dulu sik. kamu. Anu, Cek. Kristin kena. Lu 4 mau 6 itu. Walu, sini sik nome sik, sik nom sik. Sik nom, ngene. Kowe ya gue gandengan. Wes. Aku ya golek nono. Aku golek dhewe engko. Saiki ngene. Ngene. Oke. Ben padha ben imbang. Ayo wi. Tak golekne bahan kentongan Bali Desa Tulungrejo lho. Ngono. Ngene wi. Kayak gandengono kae yu, coba yu. Masa aku mbok bakul kopi kuwi aku. Bakul kopi Kowe iki yo dangkelmu. ngewone. Lah arepe tremas iki bakul Lah pakai kopi. yo iki suguhan kok iso. Kowe kok golek dhewe mo, kok golekne adikmu. Ngawur. Bareng digolekne Maido. Dok, kamu sini, Dok. Ada kan yo. Dok, kamu sini. Nah. Aku karo Pak. apa? Gila. Bosok kowe ayo. Oh alah, wadah tuweke. Iki pasangan karek bongkone iki. Pendatang. Ora sang nyek rumah samu. Mas yo tuwek ngene iki dikom banyu anget sik enak. Enak apa? Dek iki tak kok banyu kok malah bluduk lho. Lah lekmu ngekom kesuwen. Lali lah kok. Lek ngekom tuwek-tuwekan ngene iki lup dintas. Lup dintas. Oh. Dek iki tak lup tak entas langsung brodol ulune, Pak. Padane jamu pitik. Dok, anu, ijol. Siji desa mawa cara gending lakuning patet negara mawa tata desa mawa cara. Nek rupa nggawa rega, nek aku karo iki pas nek sampean karo niki. Masa ben-bengi mbok ngene Nek Pak Tarmaji kalian Bu Tarmaji lenggah sarimbit sae. Lah yo ngono. Umpama Pak Kritik kalian Bu Kritik lenggah sarimbit sae. Lah iya. Saenipun Pak Kluthuk Untuk kalian butuhi. Nah, ngono ki trimonen. Hah? Pak Redi. Dalem sayang. Pak Redi kali Bu Redi. Ya, saya ngene lho. Ben penak, alon-alon. Dadi ben genah. Iki ketoke rung tau ro basa iki ketoke. Nek lenggahe Pak Tarmaji, sarimbit kalih Bu Tarmaji. Didelok. Iya. Bapak Tarmaji kalih Bu Tarmaji. Aku yo panggah kuwi aku. Nek upami Pak Kritik lenggah sarimbit kalih Bu Kritik. Lah lho. Nek Pak Kluthuk sarimbit saenipun kalih butuhi. Arep butuh ngono. Kowe iki ra iso basa lho. Pak Kritik kalian Bu Kritik. Nggih. Pak Redi kalian Bu Redi. Sing bener. Pak Tarmuji kalian Pak Bu Tarmuji. Nah, Saya saiki nek Pak
Kluthuk Kalian kali Bu Yoyok. ya. Kowe ora ngerti kowe. Wis e. Iki wis dimo. Oke, berarti tak dadekne Blue Kluthuk. Lah iki lagi der niki niki. Lagi der iki. Tak dadekne Blue Kluthuk. Guyuan ta cah sing banter ngono. Ngono lho. Ben roh, ki ben roh. Aku mudun nek gak dikonone ra gagas. Der. Wis ora. Mosok wis ora kuwi. Wah, mau ta. Mosok wis ora kuwi. Wis bebas saiki. Lancang. Kene. Kenyeh. Ora mesra. Kotmu sak pira mau bener sing ki mau. Wah. Tulung sawangen aku sing nandang rindu. Oh tulung mulia najan mung sedher aku wis lilo. Dang. Hei, gila. Ngono kuwi lho Mas, mesra. Iya. Mesra terus mari ngono dituntun di pangku maplek ngono. Blek wis kowe nguyuh. Mas Lek gak ngerti pangku. Lek gak ngerti pangku ketok anget tuh dledek kok. Berarti tahu ya. Ya ora maksudnya kan ngono kuwi to Mas. Karpe duwe kaya bulu. Sing mesra dicekel tangane munyer sret terus di pangku maplek. Blek langsung tak angkat sret terus aku ngendok. Ya lah. Kowe iki kok Tulung minggat. sawangen. Mosok tuwek kok nyawang aja aku. Sawangen. Aku sing nom lho. Aja wis to, kowe iki nomo nek ora gemati. Ayo ora mau. Iki tuwek gemati ngawur ae. Iki lho sik pantes iki. Napa? Bojomu iki. Terus Nom nggih kembang melati sik pantes. nggih. Sampean ki umur sak aku aja nggih kembang melati. Lah pokoke gawe apa? Diganti kembang api gini ya jos ya. Beledosi cengelmu iki Sok kok. kaya son horeg. Ngawur ae. Ngalemo, Alah. ngalem ning dadaku Jondok iki. tambah nono rasa kangen ning atiku. Ngalemo aku ben radem kesiram utaning dalu. Aku ngono kuwi pokoke. Dek ngilang ngene kok pas asamu ra kumat no. Akhire ngene wis Ora. Kan munyer sret terus deglak masuk. Ngono lho. Kok nek wis mbok pangku geblak terus mbok apake? langsung tak cipok. Jan iki jalan. Oh, bablok sutoh. Ngalem neng dadaku. Anu ya ta? Napa? Ya ta? Napa? Ya ta, Blen. Sing mesra ngono lho, sing mesra. Ngalem. Ya ta? Napa Mas piye? Kena gejala stroke to. Kuwi iki ancang-ancang. Lah wong wedok kok nginang ngene. Kuwi maksudnya kuwi ngancang-ngancang. Iki persiapan ngono lho. Persiapan kuwi Mas. mapel. Dadi Ya wong wedok iki ya sing feminim dadi ki lek ditarik iki ben iso macet. Ya Ngono mlaku lho. ngene to, Bu ngene iki lho yang, kamu yang. Ngene rada feminim ngene lho yang. Masa kowe mlaku ngono gak ngrasani apa blas? Ngene iki mak pok. Ayo. Ngalem neng dadaku. Tambah no. Lah kowe sumpah Neng atiku. Sampe to kowe gejala Sisi apa gila aku iki. Seto matnos sing halus. Wong karo aku ya apik. Para adekmu Coba. Sing Masa wong sak itu dulu molek. Ku mehiligea Merahiligea Siapa tahu jaro Merahiligea
Apa? Jajal pas kirim lho. Loh, piye penake Ngono rek pas gaya ngono mau. Gini. Ini tak. Merah diligea. Ngono Pak. Goblok set. Op. Masalah. Gawedi nggih setrit ireng kaya telo druwo. Ngece wi. Wes. Wes sembrono. Ayo Sesa. Hei, nyong kritik kowe ngomalang. Iki kagungane Kang Rai. Kowe malah ngaingi. Tak kira lagi mbok pek. Niki kagunganipun adik nika wujudipun kados koperasi merah putih. Lah menika garanipun Kakang Gudi kaya MBG. Ya aja sia-sia to Mas. Kayak kuwi mah lho. Ayo. Minor. Sampean kene. Lalu Angel kok produk. Hamko hami se juralo dil mi kahi tum juralo. Oh, kelenteng tembok kayak tekek. hei, kuwi penjiwaan arti ora. Biasanya kan wedoke kan isin-isin to Mas terus klayune. Lah kowe nyanyi India ta kowe acting India. Ini. Kowe nyanyi Biasanya Kowe kan nyanyi. ngono wedoke. biasane lak ning uwit to. Kan isin. Nah, Oh, isin. wite ta? Kowe timbang iki dadi saka ngene. Kowe iki nyanyi aku tak wite, kowe ning mburiku. Oh iya. Nah, iki ya. Nah, aku tak wite. Iki Elek kuwi. witan, ah. Si kiai kayo iki ya. Aku tak wite. Nah, ngono lah apik. Wale, adewe, rono Dik. Nah, iki tak kon ngematne awakmu lho. Hamko hami se awet ya. Kowe Juralo ngono lah apik. ilmi kahi tum juralo. Hamko hami se juralo. Kocok. Ya jiran. Lah kok wite mbok uyuhi. Aku kulo nyureng gitu. Gak dilali kowe. Apa tuh kok wit mbok pipisi apa ini? Lho pas kan. Lepas awak dhewe mobilan ra sanggil ki. Bulet iki layane kok anget-anget sih kok. Pero lho, layane iso. Tak jae duit kono jajal iki. Sampe karo kono. Jajal. Sakit ya, Nduk? Iya, iya. Coba. Janda baru sakit. Janda baru sakit. Sembarang iso kuwi. Ya oke. Janda baru sak gamelan sak musiknya ben dadi siji. Iya. Nah, Iki ora mau rayu sir mok tukokne apa bojo. Lah gak aku ndek apa-apa. Aku ngado kabeh, Pak. kowe iki karepe Mas Belung ki ben ketok gemanti. Ben ketok lek tresno ngono lho Mas ditari apa kek ditumbasne apa. Lah tak tukone apa-apa mbok dolneh kok. Iki wong wedok Ya kan celukak. paling ora ki kan ya piye apa nawani apa maem apa mimi apa-apa ngono lho Mas. Nawani mangan apa aku dirung mangan iki mau ya. Nek bojoku lak tak pundhutne ageman tenggene gulune mesti ketok pantes mergo ngagem kalung. Aku Mas. Kakek kalung. Sesuk karo aku. Piye? Gulumu tak kalung nyarit. Ben bongkok kabeh. Ora ngono. Ora mesra belas. Tiba wis to. Buat tas. Ayo ndek. Kuman. Belok 6. Ya. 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 Adeg-degan Kamu kok diem aja sih, Nduk? Kuwi masih baru kok. Aku masih Grace. Aku seneng ini gitu, bocah ki meneng, lemah, gemulai, lembut, gak terlalu banyak bahasa, terlalu apa ya, gak terlalu agresif nul. Istri saya tuh karakternya juga seperti itu. Oh no ya? Jinak-jinak merpati. Oh no. Cedeki ngado, Terus? cedeki ngado. Heeh. Kowe nek nggon peteng dekem. Loh. Bojoku kan koyo gemak. Kocok. Rumasan. Adeg-degan deg-degan jantungku deg-degan nalikan aku krungu kabare ora ayo aku nang kira
kok bener sliramu wis kepisahan. Ya aku ki nek sing wedok alus sing lanang ya kudu alus. Mergo ngene lho Mas. Iki apa ya nek ngarani strategi. Nek sing dhuwur ki kok alus ngisor alus. Kuwi dadine Bocah yang blunus. lah paling ora sinergi. Duduk. Lek sing dhuwur halus sing ngesor halus dadine bocah. Akhirnya blunus. Sak penake dhewe. Nek wong iki gairah. Heeh. Dhuwur obah, ngisor obah. Obah. Dadine apa, Duk? Akhirnya metu bocah. Kira dere Bocah ya blunus gitu. rawur-rawur lho. Sama lembang sayang. Nebang apa saya? Lembang P apa? Hei. Ini lagunya gimana loh? Kodok gimana? Wah, ndak kompak Mas, sing energik Mas. Energik. Tok. Kurang energik Mas, kurang energik. Drame sing banter. Sing lanang kok kaya kena diabetes ngono ta? Kaya lan duwe daya lho. Kowe ngombe jamu cem-ceman godhong remuk polo. Kuwi iso josnan. Ngono ki buktekno lek imbang ngono lho Mas gerakane iki. Sing imbang karo bojomu ki sing imbang. Aja ngisin-ngisini aku. Hah, aku lek goyang wis kaya ngono kok kowe meneng ae lho, diimbangne. Ora ngerti saiki guru fitness iki. Layakno. Nyapa? Iki termasuk non sewu ungkapan hati. Pripun? Sing imbang. Lek aku kene iki sampeyan kudu diimbangi. Kita gara-gara anu ya ora iso ngimbangi kita. Ambil lancang. Poyo. Po. Sawen nang. Atratapan Yo, Sengur. Ya. Netuk sitok kasih. Sing wedok. Sing wedok wis mapan deh. Aduh, kiyen to. Ah, iki ra. Oh, po. Iki gak mapan iki. Lah nyapa? Iki ape nelek gitu aja iki. Pondok wis nyepakne sampean. Apa nih ngene iki? Wis Aku posisi kok. apal karo bojoku. Lek ngene tok mapan. Biasa. Tapi iso nemen ngene iki. Nelek. Loh, kudune awakmu ki dadi bebek lanang ndang kreatif. Weh. Nek bebek wedok wis ngene. Aduh. Aku kok nyontowo? Ya bebek lanang no. Jangan dong. Kowe lo bebek lanang karo bebek wedok. Apa? Lek bebek wedok iki mapan, bebek lanang mangkring. Iki mudun kewer. Aku enggak suka itu. Iya. Kata sesek. Wes sing penting tetap budi, tetap sinau, semangat. Duku mas ning kutha Semarang lagi ketemu kok wis wani pegang menyang Solo mas kudu selendang biru ojo sembrono nadyan aku janji baru
Tembang ki ndereke Bapak Kondur. Nggih, Pak. Hadir. Sedaya lurah lenggah. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Ndak kowe iki jaremu komen kono matur nuwun para rawuh. Aduh, nggih. Deg-degan. Deg-degan, jantungku deg-degan. Nali aku krungu kabar. Ora nyono aku ora ngekelo. Apa bener sliramu wis kepisahan. Kok ana Narayanamu nek ngopi wis bar. Sangku yo. Iya. Sing nang Taman Kaputren. Kasih. Dasar sone kepenak. Aman ki. Besok tanggal pirone petuk ki wae sone penak. Lho dekno liyane iki wong semengi kok. Kawanku yo bersih tok iki. Bedul iki pelaris kok kemengi. Gawan iki wis tok iki. Tanggapane ular iki wis tok iki. Enggak. Iki bar iki deter. Amin. Alah, semangat. Tak kira mas sampean disebut malah jebulane sampean sudah Ayo dong. Wis duduk ora masalah. Sing penting iso nyembatani. kuno sembarang kaki ketemu kok saling pegang-pegang Menyang Solo mas, kukus selendang biru Ojo sembrono, aku jaga Monggo katuran pinara. Jadi ini kita cacak biasa. Aku ki teko sore mau jam 09.00 lho aku wis kok kene. Panjenengan jam 09.00 nyapo ya bis lho. Kancane ngrungokne sambutan ngono teko. Lah aku yo melu ngrungokne. Sapa ngerti ta iso sambutan somben ini. Menggunakan waktu yang lebih efisien. Ya, cocok. Jangan menyanyiakan waktu bahwasanya nanti kita tetap menggelar acara ini sampai di akhir purna pagelaran. Nggih, tolong koyo jenek ngurwat Mas. Penak. Oh, ngurwat. Wah, iki kok jam 3 seprapan selesai. Oh, luwatan. Loh, jam 7 seprapat bar. Berarti kurang 1 jam lho iki. Omongno lek ngopi rada suwi ya. Narayana yo. Narayana belok tadi. Pancane kuwi. Masih ada kesempatan. Nggih, kalau apa? Papat. Oke, yuk Si ini. lalu Krishna, Yo. anu Juwiten, Kristin. Ini karo si Den ngalali lek ra saking suwine. Lah yo wis. Krisin. Juwiten nih, wah, Suwi. saiki Juwiten kaya ngene iki. Wah, oh iki bar nelek akhirnya kaya ngene iki ya. Ya, ini. Ada Kristin? Ya. Rek ayo rek mlaku-mlaku ning rek ayo rek cahaya karena
ngono. Wis nyapu. Lah ning tengah ben imbang. Kamu ilmu saya budek. Kakean serapu. Suwi ra peluk sampean aku kan. Gitu. Saya malah koyo budek. Wah, lha kowe roro goyang induk delon. Teplok ini iki. Aku rong dina rong lek goyang iki apa? Goyang iso muni lho. Pripun? Kok kok. Kuwi suarane kututmu dek iki. Ya, jatuh lagi mau apa terserah. Iki menika lak pun ginakaken wedha. Sarane wong Yang iki. lebih hot tapi tidak mengurangi dengan tradisi atau modernisasi, tetap diselaraskan. Iya. Cah telu iki takon debus. Lho, Oh, debus. Apa iki? Debus iki masak koyo limbat ngono lho, debus. Ayo yang rame dibong ae. Ya dibuang ana cah telu rame. Kowe ngawur wae. Pep, Dok, tembange, Dok. Tembange gawe gamelan kitir sumilir ya saged. Wis jos. Nah, terus Kusuma Jaya. Kusuma Wijaya ya Iki lho, sing saged. lagu sing ndekane metu blak-blak gedhe. Aku ra ngemis nang atiku ngrimis wiri. Lho, ora apa-apa kuwi rintian hati kok. Wong ki lagu iki biasanya ada apa ya? Latar belakang ungkapan hati ada. Ngono lagi lagu. Ya wis manut jenengan. Ya. Sing satu agak sana. Satu agak Dok, kamu sini, Dok. Oh, bujek. Dok, kamu sini. Nah, Dok, kamu sini. Nah, ngene lho. Atur Nah, nyuting. ngene. Sik, toh. Ngene. Aturan kamu. Udah nih. Jajar. Piye to piye? Malah kaya sales lampu ah oleh to. Rumahsaku kaya bim to, Cek. Iya, tapi saya Inggris Kuwi ya. iki cara duwe pangkon kaya bim kuwi ya. Nah, ya. Denok kena. Nggih, yo Mas. Dino Sayangan yo kena sembarang wis. Nah, wong kundutan los iki. Akeh ditata widul. Ora bakal mundur, ora bakal Bro, sayangku, Mas, cintaku. Ya, terima kasih banyak. dawuh Mas. Mas, mayat pra mungkin Aryo tontonan Cik. uga tuntunan. Siap. Yo aja nganti kebat kliwat tur aku percaya warga agung ing Tulungrejo ku nang mongki seneng-seneng. Wis gemati karo caing cerita lakon ing wayang. Yektasipun kados ngaten wondene Kula matur nuwun sanget. nggih. kula pribadi kalian Mas kula Jok Lutuk insyaallah anggenipun sowan wonten Bayahi Agung wonten ing Tulungrejo lumantar Mbah Lurah sedaya perangkat kadherekaken masyarakat insyaallah dalu niki diniati guwak ragat pados nikmat insyaallah Amin, tebih saking laknat dipun pujaken selamat dunya wal akhirat janipun. Amin. Insyaallah napa ingkang dipun jangkah insyaallah saged jinangkung dipun ridhoi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala insyaallah dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Ing pangajap kula pribadi mbok beliau wonten kladhe ngatur nyuwun guni samudra pangsami ingkang tanpa pindan boten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Betul. Namung saderma pelaku seni mengemban amanah budaya. Amin. Insyaallah Betul. Mas Redi Hanjayeng Bawono Amin. kanca-kanca pengrawit wiyaga tetep setya paranggana tetep dipunasta. Kula insyaallah lakuning budaya sami-sami kula panjenengan nyecep ngilmu wonten ing budaya. Matur nuwun sanget. Diaturke pepeling, dereke panjenengan. Ya, panjang apa? Yo, pepeling. Yo.